Matur nuwun. Lulus wana mardawa martawaning tias. Atur panuwun sarta atur pambagarja ngaturaken wilujeng rawuh panjenengan sedaya saking panjenengan Bapak Darmo Suparno ingkang kepareng sedaya dipun aturaken panjenengan Bapak Suratmin Bapak RT ingkang menika mugi ndadosaken pangriksa dumateng panjenengan sedaya. Maju langkah budaya terus maju bareng ojo nganti salah maju langkah budaya terus maju bareng berangkat ojo nganti salah maju langkah budaya terus maju ayo berangkat ojo nganti salah